Iki ana pamundutan sing kudu diaturake kaya yo. Nyidam sari wis iki ana ngendi iki mau sing kudu diaturke. Ki sapa ning pindahi kira mau iki rene mau iki. Ya. Assalamualaikum Sugeng Dalu kula Suparno Hadi Prawiro saking Oshima, Tokyo, Jepang, asli Purbalingga. Nyuwun lagu eling-eling Banyumasan. Monggo komplit sak bawanipun. Ingkang kepareng bawani panjenipun Mbak Mega. Ya. Monggo eling-eling ya. Nggih, Pak. Terus karo ali-ali wis rampung. Pojok ali-ali karo Setya Tuhu. Enggak. Raden Hari ya pentong anak. Mboten ngaten lho, Pak. Ora manak-manak. Enggak. Raden Hari ya njaluk ditekak. Wereku darah. Aku bawa ngono kuwi dulalah. Aku nang ngandung wedhus tok. Wedhusku kuwi terus mana mbek. Ya. Nyata lamun. Nyata lamun. Satria. Satrio. Jadi pati selamat Mega selamat nego Satria jadi pati semua Satria jadi patahan aku wis tak siapi kono wis pokoke ngerti lambe atine Mbah Degling iki pokoke lunyu ya sing penting ora kena padha nesu bakune pandengane digo blablab blab iku mungkin aja kanggo gertakan ben ora padha ngantuk bener nggih nggih sing penting kowe gelem tak unek-unekke kena gelem kok Pak nggih mung guyon kok simbar jajak yen nganti kak kering sinajan kowe bawa iso gereng-gereng ning aja gereng sik besok narak gereng tak warai kula gereng ki nek njaluk jajan mboten dituruti aku mau njaluk ki nek njaluk ora dituruti yo gereng. Jaluk napa Pak? Jajan. Jaluk jajan. Oh nggih. Monggo aku nek jaluk jajan mung gampang. Ora usah ditukokke wafer, ora usah es. Mung cukup tukokke susu. Ya. Pindho kuntu. Iki wis meh jam 4 Pak Sugi disiapke Dewi Sri karo Sadono. Tak ulehne pangan karo sandang. Muga-muga masyarakat sak kelurahan kene sesuk taun 24 iki iso mipik iso bla bla bla. Pokoke dijawake yo Sadono karo Dewi Sri cepake. Oh, tak boyonge ana ing kelurahan Ngalang kene. Ayo wis meneng wae pokoke eneng gone. Perang ki mung cukup nyuk terus klepat penting kaya iki mau. Prang capu bintu tomo bintu polopati badar semuanya wah ya iya enggak dasar satria prawira rama oh ya wes aman mergo kowe pas ngono ki karo melek ki aman
Ning nek janji karo merem-merem aja takon dosa kowe. Sebabe apa kok entuk ora entuk karo nek merem-merem ki ora karo ngrasak-ngrasake. Wis, anggere wong sing ngrasak-ngrasake ki merem. Apa ya? Adimu ki tau tak matekno merem-merem tak teko lha ngopo ngrasak-ngrasake. Jangan ki kepedesen to ngono terus merem-merem. Iya. Kasin ya merem. Iya. Ya. Eling kula eling. Gunungane senopati. Muga-muga sesuk tanggapan ledake barang yo. Bangsa biji, bangsa biji. Bangsa biji, bangsa biji. Pilihan aku. Eling, eling. Sapa eling, belia mati. Sing ngempul karo giyong-giyong atak-atak atake bolong dadi geguyon anak. Nah, apa kok? Wis nengane ngapalke nek wong loro kae. Ku tak apalke sik ngono nek mulih karo tak nyanyake bojoku kok. Iya. Mangsa wiji kang dadi.
Jik Rosa.